Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang dahat kinurmatan Bapak, Ibu, juru pambiji. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Dwijo saha sedaya kanca ingkang kula tresnani. Saderengipun sumangga kita aturaken puja dalah puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, hidayat, kasehatan saha kawilujengan dumateng kita. Sehingga kita saged makempal ing papan punika. Sholawat dalah salam mugi tansah kaluberaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun suka paring pitedah dumateng umat Islam sehingga saged medal saking zaman jahiliyah tumuju zaman Islamiyah. Para rawuh ingkang kinurmatan, kaparinga kula badhe medharaken babagan Sumpah Pemuda. Rikala taun 1909 ngantos taun 1951 gangsal kathah organisasi pemuda ingkang kewangun adhedhasar raos manunggal kagem merjuangaken kamardikan. Wiwit saking organisasi Budi Utomo, Jong Java, Persatuan Pelajar Indonesia, lan sanes-sanesipun. Bab punika jalari tukuling kesadaran bilih para pemuda saking kathah wewengkon maneka warna suku lan agama kedah nyawiji lan merjuangaken kamardikan sesarengan. Golong gilikipun semangat para pemuda lajeng kaikraraken ing tanggal 28 Oktober 1928 arupi Sumpah Pemuda. Setunggal bangsa, setunggal tanah air, saha setunggal basa. Inggih punika Indonesia. Para rawuh ingkang kinurmatan, Sumpah Pemuda dados tandha menawi semangat jagi negari kesatuan Republik Indonesia boten namung wonten ing tiyang sepah kemawon. Ananging ugi tiyang anem. Sumpah Pemuda dados simbol prasetyaning para pemuda ingkang ngutamakaken kepentingan bangsa sanginggilipun kepentingan pribadi lan golongan. Ngukuhaken basa Indonesia minangka basa persatuan. Wonten ing era digital sapunika pepalang ingkang kita adepi maneka warna. Ananging kita kedah gadah tekad budidaya dados generasi ingkang saged dipun unggulaken. Kita minangka generasi muda kedah wicaksana ginakaken media sosial kagem nyebaraken pawarta ingkang sae lan sampun ngantos gampil percados kalian pawarta ingkang boten leres utawi pawarta hoax. Para rawuh ingkang kinurmatan, Sumpah Pemuda mbuktekaken bilih pemuda mujudaken kegiatan ageng ing owah-owahan. Tugas kita minangka generasi muda inggih punika nerusaken semangat Sumpah Pemuda kanthi cara sinau ingkang sregep, jagi persatuan, boten gampil dipun provokasi, saha tansah nguri-uri kabudayan bangsa. Amargi kanthi persatuan lan semangat, insya Allah
bangsa kita saged gayuh kamulyan lan kemakmuran. Mliginipun kagem para generasi muda, semangat Sumpah Pemuda monggo kita tanamaken wonten ing manah. Kita dadosaken lelandasan ngisi kamardikan. Boten wonten bangsa ingkang jaya menawi pemudanipun ringkih. Ananging bangsa badhe ngrembaka menawi pemudanipun kiyat lan guyub rukun. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten ingkang saged kula aturaken babagan Sumpah Pemuda. Mugi wonten gina manfaatipun. Hambok bilih wonten klenta-klentunipun anggen kula matur. Mawantu-wantu kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.